Andiase kalintang man among sira Kakang Udawa nuwun pangandika sinuwun papunden kula nyang kados pundi sinuwun Kakang Udawa ora kena melu cawe-cawe awit mbok nganti ndawakna perkara pama dipama bener lupute si Kakang wis bisa ngerti lan maca ingkang bener kuwi ndi sing luput kuwi ndi wis cetha sapa wonge kang ala mengko bakaling ketara wong kang becik mesti bakaling ketitik sapa kang dingine ala wakyune ngarep sirna Kakang Udawa nun inggih awit hukum iku ana papat cacahe hukum iku ana papat cacahe hukum iku ora bakal bisa owah siji ingkang diarani hukum alam loro hukum adat telu hukum negara kaping papate hukum karma hukum sing telu kena dikrenah kena diwiradati kena disarati nanging hukum sing siji iki ya iku ingkang diarani hukum karma sapa wonge sing nandur bakal ngunduh sapa gawe mesti bakal nganggo wis ora bakal luput saka iku Kakang Udawa nun inggih mula si Bawor ora kena Kakang belani anak Prabu Suteja saya-saya Kakang inggih sinuwun lajeng nun sewu panjenengan menika badhe minggah wonten ing kahyangan Suralaya menapa mboten sinuwun Prabu ya Kakang aku tetep bakal munggah oning kahyangan Suralaya oning ngarsaning Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Guru wis ora ana dawa maneh Kakang Udawa bibarna pasewakan agung Praja Dwarawati kene inggih sinuwun ngestokaken dawuh kawula ingkang abdi wonten ing kepatihan bibarake penangkilan agung Praja Dwarawati mriki sinuwun
paripurna. Penangkilan Agung Praja Ndawrawati lulus raharja. Wekawiku sabda Pendhita Brakmana Raja. Sakecap boten wola-wali. Pendhita kang winasispana ing pamamas lebda ing pitutur. Pinundi dening Cantrik Jejanggan Manguyuyu. Ratu menungso kapundi dening kula sak negara pangandikane rinata dening samya kawogan saya. Sang Prabu Sri Bathara Kresna ngendikane kaya Gangga Kresna Perwitasari. Wis ngarani Gangga banyu Kresna Wireng Perwitasari dlancang putih. Iya kaya mangsi tumiba ing kertas mboten saged birusek jelek. Tumurun saking malengganira Sang Prabu Kresna kondur hanggedaton. Ginadebeg pring badaya simpi binurungan pambuyake songsong gawat. Alon lampahe Sang Prabu Kresna minggah wonten ing sanggar palanggatan. Minggah mlebet wonten ing sanggar pamujan meminta mrengjang sukma candrane.
kondur Hangadaton Sang Prabu Sri Bathara Kresna lulus raharja bawane Nalendra kang lagi kembenging Sungkawa kundur Ngedaton mboten pinarak wonten Sri menganti amriksane rengging gapura Gya Wanjing Manti Busana ngracut busana Kanalendra ngrasuk busana kapanditan minggah wonten ing sanggar pamujan wus cumawis mring pirantining pepuja menyan sak mustakane duwi pangga sinumet koko sing dupa kumelon-keloning awiyat sinegek mboten kacrita ingkang wonten pundi pagelaran jaba Prabowo Mantara ya Raden Suteja nglarak kicarut bawur ning madyaning alun-alun gawe geger para kadang Sentana Praja Ndarawati geger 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 Balios kok kene minggat ora gelem minggat apa loro sing kamu jaluk parat hoi hoi hut lo hoi keroyok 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 Pada kumpul, ini pada kumpul. Sigrabala kang tumingal ajampo samya medali lir tatit wiletin kodo ing tresna surawi
Ojok. Sasarwana. Ingkang kados pundi? Ngestu Para Manikraja Dewaku. Ngaturaken pangabekti kula. Bapak Durna. Iya. Wis pun Bapak tampa akarya lega terus naning nala bali pada-pada. Sasarwana. Inggih, kula tampi. Kula pundi pustaka cinancang lumaya dados jimat kula. Yayi Pumantara. Kakang Sasrawana. Aku ya ngaturna pangabekti nggih. Kula tampi kula pundi dados jimat kula. Sak wangsule. Yo. Kakang Sasrawana tak tampa. Tak pundi dadi Balaksana. Menika nimbali kula ingkang putra saking kraton Kunagiri Prunggu. Menika badhe wonten dawuh peparing menapa? Nglumpukake wadyabala Kunagiri Prunggu mambak-mambak sasat kaya segara rup wonten ing madyaning alun-alun Praja Dwarawati mriki. Wonten napa menika? Nggih kaya kiye, ceket-ceket bae. Sasrawana, nggih. Pun Bapak lagi ketempuh ing bebaya. Jalaranipun menapa? Jalarane ngetut laku jantrane ingkang wayah Prabu Bomantara, Ratu Surateleng. Njojok ning kedaton kencana ngadhep ning ngarsaning Prabu Kresna yaiku wong tuwane Bomantara. Ora wurung. Wayah Prabu Bomantara mung ngarep nyuwun kancingan Senapati. Awit ingkang bakal maringaken kancingan Senapati dening dewa iku ora ana liya mung Prabu Sri Bathara Kresna. Jujuk mrene mertamu merdaya ana ing kedaton kencana ning ketempuh ing bebaya ana palangane. Lho, ingkang dadi palangan niku sinten menika? Badhe kula pateni, badhe kula kendharat. Sinten menika, Bapak? Ora wurung wong Pandhawa. Yen to Gatotkaca ya mung sumuk. Nalikane ning pertapan Andon Cinawi, kelingan zamane pergi wae direbut nang Gatotkaca. Nggih, kelingan. Kaleresan sanget. Wonten gandeng cenenge kalih kula Sasrawana. Bajok Gatotkaca. Tak tinggal topo ning lengkaing Gunung Jamurdipa bali topo. Pergi wae dibaya kedan. Ora dadi sisianku malah dadi sisiane Gatotkaca. Bajok Gatotkaca. Menika kaleresan sanget Gatotkaca badhe kula kendharat. Ya, kudu awit Gatotkaca iku kang bakal nampa wakyu kancingan Senapati. Perintah Si Bawor njojok ning kedaton kencana Dwarawati kene. Si Bawor dadi pepalang awit apa? Bawor supaya ngrawuhaken Prabu Kresna ning Jodipati Ngamarta kon nekseni Gatotkaca nampa wakyu kancingan Senapati. Idyen Gatotkaca. Kaleresan sanget badhe kula kendharat Si Bawor. Kula gantunge Bawor. Ajeng kaya ngapa Bawor niki tenger iki dadi slilit. Nglumpukake para wadyabala kula nyuwun tambahing pangestu. Obrak-abrike Kraton Dwarawati yen Kresna ora gelem boyong kancingan Senapati, Bawor ora gelem balik gawe bumi angus Karangabang nggih. Sing ati-ati perang karo Bawor. Bawor mesti ngene ora dewekan ora mesti anak kancane mesti. Mulane sing kebak pengati-ati Sasrawana. Gayuhanmu ki sik dawa. Apa maneh kowe gayuh pergiwa to? Nggih. Kula gayuh pergiwa. Ora kena prawane randane mboten napa-napa. Iya. Arep prawan arep randa. Ora masalah. Mboten napa-napa. Iya. Nyuwun tambahing pangestu. Oh.
Wayah Prabu aja khawatir. Ingkang dadi watang wutunge Wayah Prabu karo pun eyang iku Sasrawana. Siyunge gegirisi medeni. Wis ora susah. Panjenengan mangamangu pun rampung mesti. Nggih, eyang. Kulinak nareng ya. Cocok. Kanca Tumenggung. Kanca Tumenggung. Lombok dadi siji. Budal para wadya. Kepung dasbuta ruki batang sak yuta gawe bumi angus. Demarawati cekel si bawur gantung. Nggih. Kula. Ana gawean, So. Gawean. Gawe. Luwak mangan tepes awak geragi apes kenang dilalah. Dilarang nang kene ya congkrak karo drona. Nyong dilarak, nyong digebuki kon bali. Semune Kresna ki dikuasai. Nang Bumantara, tupe kuwi anake. Ora wurung arep njaluk Kancingan Senapati. Lah kodrate Kancingan Senapati sing nampal tuli Gadut Kaca. Lah aku malah direbut. Ngapa-ngapane Bumantara jan. Lah apa enggane nyong ene ora digawani batir ya. Ngerti ana wong tua digebuki, dilarak, dipentungi. Jan ora ngeton siji-siji ya. Lah ewadene nyongko ditutna ya nyong alung ditutna ndara wisa geni. Cilik bocah merantasi gawe wis genah dijenengi Dewa Akhir, Dewa Panutup. Beda karo anak-anake Werkudara. Apa maning sing jenenge Antasena lho. Antasena satriya sing ora ana jige pokoke. Ngapa-ngapane nyebeli, nggo perintah apa-apa dele-dele salah. Sengit banget kok. Warang-warung gak butuh apa-apa ya nyong. Semenane maning. Esuk-esuk jam 5 gua asik banget dadak-duduk. Pur. Ujarku ngapa aku takon beras. Antasena aku takon beras. Duwe beras Pur. Iki gadah. Oh Allah jan jleot. Lagi semenane lagi tau kanggo. Dele-dele dadak-duduk. Kodela maning gari sore, wor duwe ududan, Antasena kok nglinting. Apa ora kebangetan banget jan. Sengit banget kok. Jelih banget. Ora marah-marah kowe ndara wisa geni temenan. Apa maning Gandara Gadut Kaca, Loman Cangcung. Darantarjaya kadang-kadang ya gelem aweh. Antasena bara-bara nggero diwehi wis pokoke kene wegaweh pokoke jelih banget.
ngiti banget ngerti ana wong tuwa kaya kiye ya ora ditutna wong genah sing perintah kramane. Oh, Antasena, Antasena. Sudah lama wis aku wis suwe ning mburimu. Wis ora susah kowe caturan karo aku Kang Maneka Warna. Perlune aku ngene ngetut marang laku jantramu ingkang dadi dutaning Rama Werkudara mboyong Siwa Kresna ning Jodipati Ngamarta. Yen to kowe sampyuh kelawan Kakang Prabu Bomantara kelawan Eyang Durna, perlune ya mung arep njaluk arep gawe rusuh lawan Kakang Prabu Anom Ganukaca. Lah kaya niku kok. Sing gebuki kowe sapa? Kena Bomantara sapa? Lah gitu pada biru niki. Sangune ora sepira, malah kongkene digebuki. Lho kowe mau disangoni nggih disangoni 30.000. Mangan angkringan karo ngestes rampung. Baline arep tadi tanggung jawab sapa? Apa sampean sangu? Aku sangu ora tau-taune. Lunga-lunga sangone nang bojone biasane blas. Bojone Antasena maning pelite ora patut pokoke. Ngerti ngrana arep ana klentep kancane ngono ya terus ditutupi lawange. Jelek banget. Gulane karo kopine diumpet-umpetno. Medit banget aku. Sengit banget. Wis ora susah kowe ngocawara Kang Maneka Warna. Tekndek barisaning Bomantara, tekndek barisaning Trajo Tresna. Budi tek sembadani bangga tek rampunge ngalih sing ati-ati. Menan sing ati-ati aja gabrak-gabruk. Ora wurung ki murite Pendeta Drona mesti ngetut marang nglakuning Bomantara, ora wurung mesti. Mulane iku. Lho, kae kok malah ana barisaning Denawa ngandel apa ora? Ora wurung. Pun genah niki pun genah. Seksa gura kang giri-giri keng nyolir Prabata abang kawelagar mangwing mung esuh mangwing mung suminta lawan tanding ing Malang Kadak ana ing tengahing dalan sapa kowe bawur ditutake sapa Ki Gendara Antasena sapa? Mulane udah dadi punggawang sing mandan pengalaman ya. Dadi ngerti ki sapa? Ya, aku Antasena anak Werkudara. Balik takon kowe sapa? Barisane saka kutha Giriprunggu. Serayane Bapa Begawan Durna ingkang njujug ning kedaton Kencana Praja Ndawrawati kene. Patih piandeling praja Kundara Yaksa jenengku. Yen kowe tekandhane kena minggat saka kene, Kresna bakal mboyong Kancingan Senopati kanggo Bomantara. Minggat ora gelem minggat apa lara sing ndamu jaluk. Budi kowe tek sembadani bangga kowe tek rampungi minggat. Bawor minggat Antasena uga minggat saka kene. Yen kowe ora kepengin dadi bathang, yen kowe kepengin umurmu dawa, bakal kowe tak sotake yen kowe gelem minggat saka kene. Ning kok sapa yen megogok Makutha Waton. Kelakon ana satria dadi bathang. Iki patih piandeling praja kutha Giriprunggu, pangkatku tukang mateni wong. Minggat kelakon mati dadi ndep-ndep pengamun-amun cangkeme. Ono. Ono. Yo Oh.
tantangan mandan Gira Sending kapan Darantasena malah Darantarja kae gena wonge getetan Darantarja bres bae kaget mbok. Ulah. Ya wis war, bagian-bagian pegawean. Yo tutno iku Kakang Antarja mbok nganti keteteran kendhapi wong lho. Nggih, mangga. Waduh edian keparat yo apa iki? Antarja. Biar lo woi wah ora stilo tandang rayangku oh pati dereng aku kowe oh ya bapak oh ayah Sandra, lo, ayah, bos, ayo, lo, ayo, oh iya, oh, ayah. Aduh. Penjahat. Dede, penjahat.
kuwi Dewi Antarja keparat. Nyata pancen Digdaya angel kabrobol mring akerep. Ya. Keparat kowe. Pandang ora geseng dadi arang sembah ider-ideran. Gemrobyos keringetku. Anduke join karo dalange. Grengete kaya dineres. Sawak teles grobyos. Kene be melu teles lah. Ngecepoh. Pandeng ora geseng dadi arang sembah ider-ideran. Marga lena. Marga kuwi dalan, lena kuwi pati, dalaning patimu ki ning kene. Kapiwanen jenenge kowe. Oh. Singa bejo sing bejo aku apa kowe? Mati kowe ning kene. Ini penyat. Oh. Sandra lo. Waduh. Us. Oh ya, mati modar. Kedian aku. Aduh. Pecah gasku ini. Innalillahi. Kepriwe to? Ya lulus. Rampung gunung gejok wetenge. Antem. Raine sikat janggute. Lho terus ya kok mesti rampung. Diliki jojol. Pernah kok. Muli sumber to iya. Wis ora nambekane bebar blas wis lah. Ing mangka ki patek piandeling praja kan. Sing dindel-delno, sing dindel-delno ki nang Sasrawana. Rampung gletak kena daya kekuatane Antarja. Wong sing jenenge wong Pandhawa kuwi angel kabrobol mring akerep. Mung wis nang kutha Giriprungga iki kepenak-kepenak. Wong anu jaman gemien diungkit maning nang Drona. Anane ya gemregap. Iya. Jamane Pergiwa mbok iya Pergiwa. Diceritakno maning nang Pendeta Drona genah lampis lambene Drona. Gara kon ngompor-ngompor iki jan wis mokoke sing jenenge Pendeta Drona.
Allah. Suprana-suprene nggur ditututna Pendeta Drona nglarang awak ya to, ya larang awak. Nek kaya kowe pola tingkah watak mantune Pendeta Drona. Wis ora bisa owah pokoke. Allah. Sarep kepriwe jajal. Nek kaya ki arep kepriwe jajal. Arep ngentengna wong pira kutha Giri Prunggut. Jorna bae. Arep tak dipenging-penging ae mesti ora gelem. Delangane wis karep. Sebela pati. Iya. Guna Sumbare Sasramana direwangi pecah ing dada pesating nyawa luntak ing ludira ya to. Ya iya. Wong merga perkarane wadonan lho kuwe. Ing mangka pergi wis dadi bojone Gatotkaca. Lho ku arep direbut jeneng yen Nerak Pagarayu mbok ngrusak jodoning wong liya. Wong sing legan wis pirang-pirang mulane kowe ora senenge karo bendarane dhewek kowe kaya kowe ngrusak Pagarayu. Wis Togok Sarwita gotong minggir ladenane aku ngalih parah. Arep ngladeni apa mer dereng menyat. Bocah celala jelili. Kuntara Dewa jenengku. Tumenggung kang pilih tanding belakno patine Kakang Patih. Kundara Yeksa kang mati dening tangane Antarja. Nggih, wong Pandhawa. Jare angel kabrobol mring akrep mbok ora urus. Parat kowe. Oh. Woi, aduh mati aku. Ngantem ora ngomong-ngomong ke bocah asem engane. Dian. Sapa kowe? Antarja. Antarja? Iya. Wewek pawakane ya. Semedengan. Cara wong wedone semuk iki. Ya. Hut! Wah! Hoi! Ah! Aduh, mati aku. Aduh. Lah. Hut! Ayah, aduh. Woi! Ayah, mati aku. Aduh. Pecah gas. Aduh. Aduh, cangkemku iso balik kram aduh. Menyat. Kene menyat. Rusak kaken Sumbar. Oh. Ayo. Lo. Wah. Hut. Ayah lo. Aduh. Ayo. Oh. Oi. Aduh. Aduh. Mati aku. Lo. Aduh. Menyat. Aduh. Pecah ususku ki aduh ya. Aduh. Siap! Allah. Mati maneh. Dela bae loro mbok. Dela boyo enteng loro kok. Ngono mbok ora ngandel. Rampung gak? Ya rampung. Apa manung mung kelase tumenggung patihe sing glethok. Kuwi nembe Antarjane. Durung Antasenane.
Antasena kuwi ngger temandang gawe kuwi bandakalani temenan. Temenan kuwi ya temenan. Uli perang ora kesuwen. Sing merek cokot gletak, sing merek cokot gletak mesti. Gunake duwe sungut anta ya diupas anta sing merekna geseng mungsuh sih. Iya ya. Wong ki bedi grayang karo pas rayang kayane lho. Bisane ngerti lah kae raine cemong ireng. Sing sebelah ireng kaya dicokot ngula mbok. Gunantar jangan anak ngula, yang anak ngula putu ula. Lah sang hyang anta boga sih. Weh. Karena wis mulai keseser ya wis kadigdayane ditokena. Mokor wong segerobak wong sekronjang. Nglumpuk dadi siji paribasane ngroyok antar Jantasena lho, dadi ndep-ndep ngamun-amun. Wis genah ya Kang, wis genah. Togog Sarawita kalih unturake banggene Tumenggung Kuntara Dewa. Lagrak kala malang jroning telaku sembah idri-idran pelumbang segara lho. Tumenggung Blumbang Segara Kang. Kala kowe tumenggung sing doyan mangan. Kon maju iso dadi mongko kok dadi gawe tok mesti ngono-ngono wae. Sing mangane akeh dhewek. Kancane semangkuk dheweke 4 mangkok. Ngono titeni bae. Ora ngandel. Pamane nggo lawuhe cocok. Pelumbang Segara. Takuntal Antarja, Antasena lan kowe pawor ora malang jroning telaku sembah idri-idran. Oh. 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 Butane maju tek depane nyong bae ndarane ngaso-ngasongan ah. Sampeyan ngaso-ngaso Darsata riyin kenging. Kerampungane nyong kali. Pelumbang Segara. Berisik lah. Kaya main-main no. Pelumbang Segara pawor yang ono. Arep Blumbang Segara yang ono, arep Blumbang Kali yang ono. Ora wedi. Tak untal kowe. Untal garinya diuntal datang ngomong. Oh ha he. Oh ah. Oh ha. Ngok kesel. Perang urung pecicilan. Ayo, ayo yang, ayo, ayo yang. Jaru-jare bathuk ora kaya wungkal mbok. Ya, saudara Bawor. Aduh, yang ada. Keparan gue, bathuknya jebule atos banget. Ayo. Ah, sokot mati gue. Catut ya rampung kowe. Butang garis melirik-melirik oke aku siarep nobruk. Catut ilate rampung gunung. Tujune nyong sambatan ngene bibine catute kelalen ora tak balek kena.
Werna-werna bae balane drona kok gumun nyong. Wis arep ngapa jajal petantang-petantang belumbong segara. Tandingi sepisan dicatut ya rampung, Mbok. Kancane nusul. Iya, amit-amitnya Bang Bayi. Ana wong-wong kelek temen gumun banget. Ngilo, gitoke ndapan dasmura kaya bengkoang. Uta omongane nyelekit, kok sapa? Tumanggong sentol kenyut. Apa gane kana ora ana menungsa wong iki dadek-dadekna tumenggung. Iya, amit-amitnya Bang Bayi. Ana wong-wong kelek temen gumun banget. Maduke cunong sikile cindak. Ngenyek sisi omongane nyelekit ki bocah. Buta-buta kopi laken.